Adegan ini menggambarkan proses kehidupan manusia di dunia, di mana dalam dunia ini banyak sekali godaan-godaan yang akan menghancurkan moral, baik itu kebencian, keserakahan, dan kebodohan batin. Proses ini dikemas dalam sebuah simbol-simbol. Yang pertama, telur, yaitu simbol dari sebuah proses kelahiran. Gunungan, yaitu lambang dari alam semesta. Topeng hitam putih, yaitu lambang dari kebaikan dan kejahatan. Topeng buto, yaitu lambang dari ketidaktahuan dan keserakahan. Demikian uraian singkat teater beku ini, semoga dapat dipahami oleh para penonton-penonton. Kaca rasa pangilon dening Sutikna JPDK. Sira kelawan ingsun kabeh urip ana ing alam donya, ora kurang ora luwih marang apa kang sira kelawan ingsun karepake. Dene budi kelawan akal kuwi dumugi dateng Kang Maha Kuwasa. Mula sira kelawan ingsun kabeh aja sampai lali marang Gusti Kang Maha Suci. Urip sira kelawan ingsun iku wis katulis ana ing banyu. Sejatine ngono manungsa kuwi mung karepake tetesi embun ning jerone segara. Tanpa weruh apa kang bakale kelakon lan dilakoni. Mula para manungsa kang padha ngisep wae donya aja sampai tukar padu kelawan kanca, krana kabeh mau mung lakuning urip ana ing alam donya. Apa sejatine karepe sira kelawan ingsun urip ana ing alam donya? Kabeh mau mung siji, tanpa daya, tanpa rineksa ana ing sajroning raga. Ya iku sukma kang nuntun raga menyang dalan kang padhang tanpa cedera. Lumaking raga ana ing sajroning ati iku menangka panggiling-iling marang sira kelawang ingsun. Mongko sejatune urip ana ing alam donya iku isine lamung godha kang sing ora nyata. Sewu 100 siji gudha
melu ana ing raga tanpa kena dipisah tanpa dinyono tekaning godha mula sira kelawan ingsun kabeh kudu prayitna lumajena ana ing dalane Kang Maha Kuwasa sira kelawan ingsun kabeh donya iku wadhahe manungsa raga wadhahe sukma siti wadhahe raga sapa sing bisa ngreksa kekarapane hawa lumajeng ana ing dalane ingkang Maha Kuwasa mongko sira kelawan ingsun kabeh bakal oleh panggonan ingkang minulya ana ing dhuwure Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sira kelawan ingsun kabeh kuku kelawan rambut minangka tuladha menceloke godha senajan dikethok ora kinarsa lara sumangga tekaning godha tanpa krasa yen sira kelawan ingsun digodha karo hawa lan diuja karo donya. Mula sira kelawan ingsun kabeh urip ning alam donya tansah elinga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa. Lan Gusti ingkang paring sakabeh kenikmatan donya kuwasa Gusti iku ora pandang sira kelawan ingsun kuwi sapa kaliyan asta sebab sakabehe polahe raga kuwi wis kapirsa saka kursane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mula sira kelawan ingsun kabeh lumajenga suku kalian asta ana ing dalane Gusti ingkang Maha Kuwasa.